Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama maknya bar maghrib. Mak nambani tangane guys. Tangan. Iya ndane ngemper kana. Ning anu tangane cenut-cenut neh. Iki mang ya jualan tapi wis mulai guys. Jualan sudah pulang. Iya apa tak ombeni obat neh guys. Awake pateng greges, tangane sakit. Nah. Padahal yo ketake wis kering dari apa? Dari depan wis kering tapi masih ada yang rentung. Jadi rasanya panas-panas piye. Engko diobati salep, guys. Salep ini. Nah. Oke, diawali dengan wantu telepon glowing mang dodol, guys. Ya, guys. Tuh itu sepene ra kapah. Nembah. Ora dodol ya mergawe apa yo. Alame nek ngene. Sedih ya. Iki yo kaya rendengan, tapi rendengan kok ora ana udan lho guys. Engko mae ngombe obat, engko nek bar mangan. Tak ombe obate rasane pateng treneng. Tangane masih senut-cenut. Pae bancaan iki. Bancane. Dadi pangan ta pentole ta? Mbok pamriyane iki. Ngiyup nggone Mbak Wati. Andrek sih. Rasane padang cenut. Ya sudah kering, tapi kok yo cek padang cereneng rasane. Panas. Oke guys, dari paknya engko mangan untuk berkat. Sepasar nganten. Berkat sepasaran. Tak salepi. Biar lemes nanti. Kok disalepi kok aku. Nanti entakno. Bekat rasa doal-doal. Nggak mangan sih. Tak salepi guys. Karo tak tiup. Tidak blesat. Kok bekas kobong. Tangane. Kayak dibaca wong. Panas. Dadi entekno. Kaya sariawan ere. Mogak sih. Ndak apa bolong. Ora. Ndak Cakep temen. mangan nyokot-nyokot. Yo. Carane nakot ya, dudu aku nopo. Kayak mangan kecokot Iya. Ndak. Nasaran. Wis tak salepi, minum obat, wis. Kremis. Ndak mangan apa? Pak teko bancangan. Kawan merah. Mulane iki. Jae. Ame. Lah kowe besok ket ora budale awan iki, Pak. Jam 1. Apa iki? Ya wis aku mbek panakan. Apa? Bar beduk le. Melok. Apa? Piye? Melok. Apa sih, Mak? Kon melok aku piye? Buka bekat ya wis. Wis nah, kowe mangan apa ora, Ris? Enak sekali. Pae buka bekat. Anak hampir jejer. Wis Ris rasa anu. Nggak bisa anak. Giater kok.
Menggedene kok. Lah iya kene jejer pam. Ya wis 2 menit kok. Pasar nganten. Iya, sepasar bancakan sepasar nganten. Aku gak mangan karo aku. Kuwi diris apa tahune kok kambanen. Cari-cari ngene. Mbak, ngene Mas omahe aku. Kayak peri. Ya mang. Sikut ah. Apa lagi payak tahu berkate Tempe. Mie. tempe mie. Yo. Kayak enak ya. Kacang. Apa ri? Hah? Katase lali. Ayo sing kate. Emek lah, ndang mek ndek eling ngoseng-ngoseng kate. Oh, alah, eling ngoseng-ngoseng kates. Enak. Ndak mel. Entekake no Pak sakmono kae entek. Surti mang tak mek. Walah rene. Rene ngekeki apa jenenge? Lho. Tingkepan bayi lho. Kondi? Jak kongkone Mbak sapa jenenge? Mbak Rin iso. Iyalah, dikek ya kene. Mbok panganan wis. Mbak Rin, Mak Nyari. Heeh. Berarti ndeke mendarat no. Ndak mek katas dhewe le ning piring, ndang gorene. Mama. Soroten are. Lah mangan siapane es sirup. Mbayani. Es sirup. Wis guys. Adune entekno, kok segale dibuntelne. Oke guys, selesai guys. Tanya angan habis karo Mas Haris. Oke guys, teman bar buka berkat ngene baju. Mang banyak ya dikongkon iring-iring tapi wong ngopeni sapi gak iso. Ya sesuk sing menang mae. Jadi, Mak. Mbak Mas Haris. Jadi, Waduh. Bapak. Napa? Iring-iring. Ngetero Mbak Nur. Oke pemirsa, jangan lupa ditonton, di like, di komen, di share ya. Semoga berkah barokah. Memang suasana udan itu. Udan. Kayak udan. Ndang sing deres mono ya, ngesakno sing urung tandur. Awake dhewe ngono winae masih kecil. Aku kok tak boleh Mak. Lah ya, ndang udan sing apa? Tak boleh aku. Mulai ndi? Bicara bakal mau mulai tak boleh. Lah apa ilang ning waduh. Ora masuk. Yen ilang aku nek goleki ndi. Mas Ari sih jere apa ning waduh ora mulih jere. Ndak ora mulih terus aku tak goleki ndi nek ilang. Ora masuk. Oke, terima kasih semuanya buat kawan-kawanku dimanapun Anda berada. Keseruan hari ini ngerasakno tangannya make panas lagi.
Wis ya buka berkat ya apa kontene ya ngene iki guys. Mangan bar magrib untuk berkat alhamdulillah rezeki berkat sepasar nganten. Oke, terima kasih. Salam kanggo semuanya yang ada di Singapura, Hong Kong, Malaysia dan Amerika. Dimanapun Anda berada, luar negeri, luar kota, luar daerah, Kediri semuanya pokoknya. Terkecuali semoga-moga sehat kabeh, panjang umur, murah rezeki, murah sandang, murah pangan. Aduh, diadono karo sengkala bebaya. Andu mak sing ning luar negeri, ini luar Jawa sing kena musibah, muga-muga ya ndang terlewatkan ya. Wis ndang berlalu musibahe, ndang kaya biasane. Amin. Sedulure sing ana Sumatera pokoknya sing kena bencana-bencana kuwi ndang reda ya, ndang wis kaya biasane Gusti, paring ana sabar. Wis muga-muga tak dongakno kok kene waras. Oke, terima kasih, cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.